Mangkono risang teman kekalih ngaras padha sumungkem mring pepadanipun ingkang rama darah ingkang ibu pratandha teman kekalih nyuwun berkah pangestu mugi anggenipun membat watan babar layang wontenipun bebrayas saged pikantuk ridho saking ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala lan ugi saking Rama lan Ibu mangkono panuji aswaraning griya kanggo kaya sing lesan aduh nggih putraku sakarone kuluk ora mantra-mantra ndek dhuwuring pangkat asor luring derajat ya mung sira putraku nini lolongsen tak bebakali muga-muga sliramu anggonmu jejodohan iki bisa lestari nganti teko salawas-lawas. Semono uga nggih putraku sakarone pitunggasing ibu tresno ibu abote kaya nyangga bumi tresno iku uruping jiwa kang suci tresno iku ora kena dijaluk tresno iku ora kena disuwun nanging tresno iku tuwuh saka sanubari ya nggih muga-muga sliramu bisa langgeng salawas-lawase kula sengendika dawuh ibu pangestu paduka ibu nggih putraku sakala sliramu bebrayan kuwi ana pasemon pacul barang papat aja nganti ucul kuwi ana ing sanubarimu dhewe nggih mengkene wretine pacul iku siji jogonen ilatmu besok lamun kowe urip bebrayan aja nganti kuwalat lan malati nomor loro jogonen atimu nggih besok urip kowe bebrayan bisa mukti nyakra wibawa nyang donya saklawas-lawase. Nomor 3 jaganen rasamu nggih. Rasa kudu dijaga lamun to uripmu bebrayan kuwi ora rekoso lan cilaka. Ingkang nomor 4 yaiku jaganen polahmu kuluk. Lamun to sliramu urip bebrayan yen sliramu njaga polah aja nganti salah. Aja nganti salah. Tetepo sliramu nampa bejo. Nyuwun marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mangkono nggih. Pitungkasing Rama kuluk sakaloron kono-kono lungguh kani prayoga.